Iki mau lagune nyekletrek kaya telek, ya. Maning. Aku isin aku. Maning gimana? Maning. Maneh maksudnya. Oh, maneh. Iya, maneh. Apa Mas sing sekirane sampean iso aku gak iso? Ayo, ayo. Mas Bos, ayo. Wes gak usah nangis, gak usah nangis. Ngono ae. Ayo. Apa ya? Apa lagi ayo? Merah jambu bisa ndak? Merah jambu. Urung. Apa ya? Cinta padaku. Singkong keju mah wes. Wes. Apa ya? Hah? Sing aja angel-angel. Lek aku angel-angel iso. Bejo biduan. Terus. Hah? Bojo loro. Tombol kangen. Kalah weton. Oke. Kalah weton. Kalah weton bae. Kalah weton iso, Mas? Kalah weton, Dek. Kalah weton iso. Apa tombol kangen bae? Tombol kangen. Sepi rasane. Ya, jajal cene sak pira? Aja dur-dur mateni aku iki jenenge. Sepi rasane. Lampu flashnya yuk dikane yuk. Waktu biyen nucul dhewe. Lango taros seling kancane. Rungokno aku ya. Zaman semono. Yang punya HP lampu flashnya dinyalakan semua. Tolong Agung. Guyub rukun seneng atine. Nah iki apik iki. Dikasih lampu flash ya. Mah aku. Gak mau. Ulap. Ulah. Ayo. Yo. Ayo. Mas Pur jangan grogi dong. Teman sapa wis lali sliramu. Endek semono yen dolan karo aku. Pancen wis ora tau ketemu. Wis samestine
Paroko. Mas sapa wis lali slira. Ayo dong. Di semono yen dolan karo aku. Pancen wis duwe ra tau ketemu. Wis samestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Joget tatambangan karo aku. Dadi yo tombo kangenku kali eling maksudnya piye ora diwekne aku ono Jogete lagi diwekne ya. Jogete. Sepi rasane waktu pinujul dhewe terus. Langot terus kancane. Makasih ya. Zaman semono yen dolan rame-rame. Guyo perukon seneng atine. Pas kelangan tengah sadulit kanggo tombo kangen iki. Rasa sak mimpi durung butuh rasa kangen rasa sak mimpi durung butuh rasa kangen Sudah napa malih? Malih apa sampun? Heeh. Sampun apa sudah? Apa iki? Mbak Niken, Mbak Niken. Oh ya. Ini satu nuwun lagu sewu. lagi. Pangapunten saderengipun, nggih. Heeh. Yang merasa terlepas dari orang tuanya, nggih, ini dari atas nama Mas Hana dan Mbak Safa. Mas Hana dan Mas Safa atau Mbak Safa nggih. Nggih, kelas 3 SD, baju warna hitam dan hijau. Nggih, ditunggu orang tuanya di parkiran. Nggih. Heeh. Baju warna hitam dan hijau iki lho. Oh, Hitam iya. dan hijau. Ditunggu orang bukan ya? itu, bukan. Lah kira-kira anake jenenge sapa ra disebut Heeh. nih? Ini juga ada. Nggih.